Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra fa'idha faraghta fansub ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوضه حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوضه حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوضه حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين آمين يا رب العالمين. Para bapak, para sederek sedaya, alhamdulillah sonten menika kita saged sarang-sarang kempal wonten pengaosan rutinan setiap bulan puasa menjelang buka puasa setiap sore. Mugi-mugi ganti hadir kita, rawuh kita dadosaken turunipun rahmat, turunipun ridho lan berkah saking Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para sedherek sedaya, para ibu, dan mriki kula badhe maosaken sesuai temanipun nggih. Tema kula niku nasoihul libat, kula mundhut saking kitab nasoihul libat mangke napa ingkang badhe kula sampaikaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi dawuh al khamisata asyarata iku anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene kanjeng Nabi iku kala dawuh sinten kanjeng Nabi
alamatu syakawati utawi alamate ciloko iku arbaatun ono papat minal umuri saking piro-piro perkara. Terus wong niku tiyang urip nang donya niku nek ora cilaka ya beruntung. Tiyang urip nang donya nek ora cilaka ya beruntung. Lah kula panjenengan niki termasuk wong sing cilaka apa wong sing beruntung? Ngoten. Niki ditingali mangke. Tanda-tandane wong sing cilaka iki kados apa? Tanda-tandane wong sing beruntung kados napa sing ngertos awake dhewe. Ngoten. Sing ngertos awake dhewe. Ini ngertos reti perbuatane awake dhewe dipetani didelok pernah awake dhewe iki termasuk wong sing cilaka atau termasuk wong sing beruntung. Niki Kanjeng Nabi dawuh wonten sekawan alamate wong cilaka. Nisyanud dzunubi rupane lali pira-pira dosa al-madhiyati kang wis lewat. Sing pertama kelalen karo dosa. Kelalen karo dosa sing wis kliwat. Dosa sing wis tau dilakoni niku kelalen. Niki ten mriki pernah nglakoni dosa sedaya mboten? Pernah. Pernah nglakoni dosa sedaya. Pernah dosa sing wis dilakoni niki kelalen napa sik kelingan? Kelalen. Nah, niki kok nek sampai kelalen karo dosa sing dilakoni niki termasuk tanda-tandane wong cilaka. Lan dosa sing wis dilakoni biyen napa? Iki dileng-eling. Ya, dileng-eling aku tau nglakoni iki. Tujuane ben apa? Tujuane ben jenengan boten apa? Ngulangi malih. Lah iki dilalekke dosane mau, dosa sing dilalekke priye min ghairi nadmin alaiha. Saking tanpa ketun alaiha ing atase dunub. Urung tobat, urung gelok, teman-teman wis dilalekke. Tau nglakoni dosa durung tobat, durung gelok, dosane dilalekke. Lah, dosa dilalekke niki bahaya. Ketika jenengan urung napa urung gelok, karo dosane kuwi urung digelani. Kan mesti tiyang mesti gadah dosa. Setiap manungsa gadah dosa. Kan? Dan gadah dosa lah dosa niki biyen pernah dilakoni, sering bahkan dilakoni. Setelah mrene selo tuwa, iki urung gelo karo dosane. Duwe dosane iki dosane durung gelo. Wis lajang kenging apa priwat tuwa klalen karo dosa dosane. Urung njaluk ngapura, durung tobat, durung digelani kok wis lali. Niki termasuk wong sing cilaka. Mulane jenengan nek gadah dosa, dosane diling-iling, aku mbiyen tau dosa iki. Ya, diling-iling priye diling-iling kok apa? Ben jenengan tobat. Tobat njaluk ngapura karo Gusti Allah, terus napa? Ketun. Ketun niku gelo. Gelo ora pak nglakoni maneh bar wis gelo ora pak mbah, ora pak mbaleni. Niku napa arane? Nek wis niku mboten napa-napa. Niki urung tau gelok kok dosa wis di dilalekke. Lah dosa dilalekke niki napa arane? Bukan berarti aja nglalekke dosa kuwi engko terus dosane diwadul-wadulke wong liya mboten. Niki luwih bahaya maneh. Panjenengan duwe dosa kok lu malah diwadul-wadulke wong liya luwih bahaya maneh. Termasuk wong sing ora di ngapura. Kullu ummatin mu'afa illal mujahirun. Kecuali orang-orang yang menobarane nguduhke dosa-dosane. Niku tidak di ngapura oleh Gusti Allah. Wong sing nguduhke dosa-dosane, kadang kan wonten ya, sing nguduhke dosane
Lah nyopen dosa ku ora lali, tak udoh-udohke ya, tak posting dosane. Eh, mengi nembe napa nglakoni maksiat apa diposting, jarep dosane ben ora lali niki salah. Mboten kados ngaten, untuk mengingat dosa itu mboten kados ngaten. Bahkan ketika kok jenengan kok sampai dosa di apa ditampak-tampakkan Gusti Allah wis napa Gusti Allah wis menutup aib jenengan, kok jenengan malah napa nguduh-nguduhke karo wong liya niki napa ora tinggal poro ya illal mujahirun, kecuali wong-wong sing menampakkan dosa-dosanya. Kadang saiki kan dosa iki bangga. Oh aku tahu oke, okay. Oh aku tahu oke, okay. Eh kadang coba ya, sampean tahu oke okay, oh nyong limang botol pekuat tok, nah ini diwadul ke karo kanca nih, ternyata sing diwadul-wadul ke ini sing ora di ngapura dene Gusti Allah, nek wis duwe dosa ya wis disimpen dhewe dieling-eling dhewe, ora usah diwadul ke karo wong liya, nonton dieling-eling dhewe, aja dilalekke dieling-eling dhewe, nggo napa ben jenengan gelo nggo njaluk ngapura karo Gusti Allah, tobat karo Gusti Allah, ora pak mbaleni dosa-dosa dosa-dosane. Enten bukan berarti kok malah di untuk mengingat-ingat dosa nese di wadul-wadul ke konsone sanes untuk ngatas ngaten. Niki sing pertama. Sing pertama lali karo dosa sing wis kliwat min ghairi nadmin aliha, dengan tanpa gelo. Wahia utawi dunub aywal halu tegese utai tingkai iku annaha satemene dunub ing dallahi ing dalam ngumpuhi Gusti Allah, ing dalam sandinge Gusti Allah taala halam wa nurzidan Gusti Allah iku mahfudhatun din raksa ay madbutatun tegese den etong bi ada diha kelawan welangane dunub wa zamaniha lan zamane utawa wektune dunub wa mahaliha lan panggonane dunub. Ternyata dosa yang pernah kita lakukan niku tasik tersimpan rapi nang sandinge Gusti Allah, disimpan oleh Gusti Allah sampai ono tulisane lakoni dosa berapa kali, tempate nang di, waktune kapan, itu tersimpan. Dosa yang sudah pernah kita lakukan dulu, sing awake dhewe wis tau nglakoni dosa-dosa mbiyen, niki dosa mau tersimpan rapi nang sandinge Gusti Allah. Tengersane Gusti Allah niki tersimpan rapi, ana catetane. Ana catetane, catetane napa? Catetane apa jumlahe dosa wis nglakoni dosa iki. Misal dosa sing iki jumlahe berapa? Niki dicatet tening Gusti Allah. Ana catetane. Jumlahnya berapa, tempate nglakoni dosa nang ndi, terus napa ne? Waktune nglakoni dosa sampai jame ana, detike ana. Niki waktunya kapan? Niki ada. Lah, mulakno ketika jenengan melalaikan napa dosa-dosa itu, ternyata dosanya masih tersimpan rapi catetane. Jenengan rung tobat, jenengan rung gelok, tapi wis nglalekke dosane. Padahal dosa itu masih tercatat rapi nang ngersane Gusti Allah. Lah, iki termasuk wong sing cilaka. Ana nek gadah dosa napa mawon tobat. Tobat gelo ora pak baleni, njaluk ngapura gelo ora baleni niku. Wa dzikrul hasanati jadi mau niku iki wonten tersimpan ana jejak digitale nek saiki apa jejak digital ada tersimpan. Sampean tahu nggawe status apa iki katok kan. Dan iki sampean tahun berapa pernah nggawe status Facebook misal. Itu dari tahun berapa masih tersimpan rapi. Oh, mbiyen ge nggawe status Facebook oke. Katok ya. Lah niki napa Gusti Allah juga nyimpen sing napa arane dosa-dosane awake dhewe niki Gusti Allah juga nyimpen. Juga tersimpan rapi, bahkan ra bakal hilang. Nek kok koyoan napa arane sosmed kadang iso keblokir, mbok ilang utawa kehapus kan. Kalau itu sudah tidak bisa dihapus.
kecuali Gusti Allah ngersake mau dihapus. Ngoten. Mbah wong e tobat Gusti Allah maha menghapus. Ngoten. Sing kedua, wa dzikrul hasanati lan nutur kebagusan al-madhiyati kang lewat bil qalbi kelawan ati. Ya, nutur kebagusan sing wis liwat. Nutur kebagusan sing wis liwat. Niki termasuk wong cilaka. Kebagusan-kebagusan yang sudah pernah dilakukan dileng-ileng terus diundat-undat. Dileng-ileng. Aku iki mbiyen tau ngeki iki. Sampai nopo mawon sing taun wingi dilakoni iki sik kelingan niki. Niki kadang diundat-undat. Wah, aku mbiyen kae masjid iki sing ngeki sing danai aku kae. Misal kowe Pak Ndori misal contoh kowe Pak. Ngapunten nah, contoh. Kok isih dileng-eling? Isih dileng-eling kebaikan wis dilupakan. Sing ngiling-eling Gusti Allah wis ana catetane, ngono lho. Wonten catetane ten Gusti Allah ora usah dileng-eling. Misal to sapa? Oh kae sing anu nyong kae. Ya. Kae sing anu nyong kae, sing anu kae. Iki tidak perlu untuk diingat, ingat-ingat. Sampean wis amal, ya wis. Urusane Gusti Allah. Ngaten lho. Sampeyan wis amal urusane Gusti Allah. Aja sampai oh kae mbiyen tak kaya aku kae. Oh kae tak kaya aku. Oh kae kuwi. Amal apapun ataupun oh aku mbiyen wong oh, senenge sedekah terus anak yatim sak curupen tak kumpulke dhewe cinta kae terus tiap Jumat kliwon misal diling-iling terus. Nah niki sing dedeke termasuk tanda-tandane wong sing cilaka, wong sing mengingat-ingat kebaikan. Kebaikan yang sudah lewat diingat-ingat terus. Niki termasuk wong sing cilaka. Mulane nek jenengan kok gadah kebaikan apa, wis dilalekke wae. Tapi nek dosa dileng-iling. Ngaten lho. Nek dosa dileng-iling, nek kebaikan dilalek-lalekke. Wis wong liya sing weruh kebaikane jenengan ra bakal lalen. Ya, tanpa jenengan jaran ngomong iki lho iki dik nyong tanpa aku wong liya wis reti nek sing weruh nanti wis ora perlu Gusti Allah ya wis nyatet iki nek diterima lah mulakno walayatri lan ora ngerti sapa wong aku bilat ana to den trima ail hasanati tegese kebagusan amrudat uta den tolak. Lah kebagusan itu, kebaikan tadi jenengan kebaikan mau diterima apa ditolak kan berarti. Ngene Pak diundat-undat, ngene Pak diomong-omongke terus, ya. Pak diomong-omongke terus, ternyata kebaikan itu ditolak Gusti Allah. Ya ora ono kanggone blas. Ya. Lagi kene ora reti, kebaikan itu apakah napa? Diterima ataupun ditolak oleh Gusti Allah ngene ora arti ora perlu ngene kok sampai kebaikan kita di diomong-omongke terus. Oh kae mbiyen sampai apa bae sing hal kecil kadang sok diling-iling diling-iling terus diling-iling. Oh kae mbiyen kiai niki taun wingi tak kei nyong amplop kae nggo bangun pondok misal diling-iling sing ngoten. Padahal wis taun wingi kadang ngono sik diiling iling-iling. Niki mboten perlu karena tidak tahu apakah yang kita berikan diterima napa mboten. Ngoten. Sing awake dhewe ngenehke niku diterima napa mboten kene mboten ngertos. Jadi nek kok kebaikan wis ora perlu diiling, ora perlu diiling-iling. Wanadruhu lan ningalane man wong ilaman maring wong faukahu kang sak ndure wong fit dunya ing dalam donya. Nah sing cilaka maneh sing apa wong ndelokke wong liya nanggon masalah donya ndeloke mendhuwur. Ngerti lho. Paham boten iki? Ndelokke wong liya dalam masalah donya ndeloke sing luweh dhuwur. Ndeloke ketika nggo perbandingan karo awake dhewe ndeloke sing luwih dhuwur masalah donya. Aduh aku iso kerjaan angel meneng kae kok kerjaane penak, kae kok duwite akeh, kae kok duwite akeh. Jadi masalah dunia ini melihatnya ke yang lebih atas, sing luwih dhuwur.
nang masalah donya ndeloke sing luwih dhuwur, ya ora bakal bersyukur wong mau. Ora bakal tau bersyukur. Ndeloke mendhuwur terus. Aku iso kerjaan kok angel temenno piye. Ya, kaya kok kerjaannya penak. Ya ora tau bersyukur karo Gusti Allah. Apapun yang diberikan Gusti Allah, walaupun itu cukup, ya, walaupun niku nabarane nggo jenengan niku cukup, jenengan rata bersyukur karo Gusti Allah ketika melihatnya ke atas masalah tuh donya. Mulane masalah donya ndelok mengisor. Alhamdulillah aku seminggu entuk 300.000. Iki alhamdulillah isi iso nggo nyukui bojo. Ana wong sing seminggu blas ora oleh duit. Ya, ana sing seminggu blas ora oleh duit. Pak nggo mangan pe angel, aku alhamdulillah nggo mangan isih bisa. Niki bersyukur ketika ndeloke mengisor. Tapi nek ndeloke mendhuwur masalah donya ndelok mendhuwur ora tau bersyukur. Ngene lho. Maka yang terjadi napa ora rido karo bagiane Gusti Allah. Bi antumha kelawan nyentuh ngelirik sapa wong an nadra ing ningali laha maring dunya walam yatolan ora ridho sapa wong bil kismati kelawan bagian, maka orang tersebut tidak akan napa ridho karo bagian sing wis dikei Gusti Allah. Ya, jadi wong niku kan iso ana bagiane dhewe-dhewe. Tiang niku wonten bagiane dhewe-dhewe, ana bagiane iki, bagian iki, bagian iki. Niki yang menjadikan orang kaya niku bukan masalah pekerjaan, niku mung bagiane Gusti Allah. Ngoten lho. Ha, bagiane Gusti Allah. Dadi wong iki dibagi dhewe-dhewe. Wong iki dibagi dhewe-dhewe. Iki bagiane semene, iki bagiane semene, bagiane semene. Ya. Lah, awake dhewe kon trimo apa sing wis dadi bagiane Gusti Allah. Ngoten lho. Awak dhewe kon trimo wis diterima bae. Ngoten, diterima. Masalah kerja tetap kerja, kerja diniati ibadah. Kerja niku usaha diniati ibadah. Karena kerja tidak bisa menjadikan kaya, ngoten lho. Kerja niku mboten ndedekke sugih. Sing ndedekke sugih niku Gusti Allah. Gusti Allah. Lah kerja nggo napa? Kerja niku nggo ibadah. Ngoten. Jenengan kerja nggo ibadah, aja sampai niat kerja pak nggo lurus sugih. Karena sugih itu sing maringi Gusti Allah. Sampean kerjane padha ya urung mesti sugihe padha. Ya kan? Kerjane padha durung mesti sugihe padha. Sampean kerjane luwih suwi 24 jam durung mesti luwih sugih. Sampean kerjane luwih berat durung mesti luwih sugih. Karena yang memberikan kekayaan niku Gusti Allah, kerja niku urusane napa ibadah. Ngoten. Ibadah. Jenengan kerja nggo ibadah, aja kerja nggo loro duit nggo memperkaya diri boten, tapi kerja niku urusane ibadah. Nek kok jenengan wis ngertos ngoten, maka jenengan akan menerima apa yang menjadi bagian de Gusti Allah. Sing wis dibagi Gusti Allah nggo dhewe niki awake dhewe rido. Nek wis rido ora bakal ndelokke mendhuwur. Ngoten lho. Nek wis rido dengan bagiane Gusti Allah, wis ora ndelokke mendhuwur. Aku kerjane misal njahit, kaya kancaku padha njahit, kancaku kok montore loro, aku kok montore iji. Ngoten lho. Iki akan membandingkan sehingga tidak ridho karoan apa yang sudah dibagi Gusti Allah. Ngoten lho. Ya, mulane ben awake dhewe ridho dengan bagiane Gusti Allah, aja ndelok mendhuwur. Masalah don, masalah donya. Ndelok emangi mengisor. Ngoten lho. Nek wis ndelok mengisor, makle kene ridho karo bagiane Gusti Allah. Nek wis ridho, reti bahwa kabeh sing ndedekke sugih niku Gusti Allah. Bukan yang menjadikan sugih, bukan kerja. Kerja niku ibadah. Nek kok ngomong ndedekke sugih krana kerja, jane sing kerja 24 jam itu harusnya lebih kaya. Ya. Kadang ono ngopo arane warung 24 jam. Warung Madura kaya 24 jam harusnya lebih kaya. Karena bebannya 24 jam.
sing kerjane pekerja keras itu akan kaya. Ya harusnya tukang batu sing kerjane luwe keras harusnya luwe kaya. Ngerti lho ya. Secara logika, tapi ternyata kekayaan bukan dari kerja, tapi kekayaan dari Gusti Allah, Gusti Allah. Kerja niku ngene nggo niat ibadah. Ngoten napa? Jadi kerjane padha ya urung mesti sugih padha, ngene Pak Tiru kerja wong liya suksese urung mesti padha karena bagiane Gusti Allah beda-beda kan wong. Ngoten. Nah, kok wong sampai nang masalah donya ndelok mendhuwur niki termasuk wong sing cilaka. Ngoten. Sing selanjutnya wa nadruhu ila man dunahu fiddin. Di dalam masalah agama ndeloke mengisor. Niki wong cilaka. Nah, masalah agama ndeloke mengisor. Iki cilaka iki. Mending nyong takjilan sik mangkat daripada kae. Ora tak jilat. Misale kowe kok deleke mengisor, iki wong cilaka. Mending nyong isih poso daripada kae ora poso. Iki wong cilaka iki. Eh. Dadi nek masalah agama deleke mendhuwur. Masalah agama deleke mendhuwur. Kaya misal ana wong sing senengan jamaah terus kae wong wis tuwa kok senengan jamaah terus. Aku isih enom kok ora iso jamaah koyan wong tuwa mau. Ngerti lho. Jadi selote ingin memperbaiki diri. Ngerti? Nek delok emang isor, alhamdulillah nyawis gelem salat lima waktu daripada kae ora salat. Kan kuwi. Maka sing ngono apa arane wong mau ora bakal nambah kebaikane. Ngrasane kuwi wis paling apik. Ngerti lho. Mulane dalam masalah agama kon delok mengi, aja delok mengi mengisor, tapi dalam masalah agama itu mendhuwur. Wong sing luweh apa agama ne luweh dhuwur. Nonton. Yaqulullahu aradtuhu iyahu anid dunya wa iyanati iyahu anid ta'at wa lam yuridni. Ya, niki Gusti Allah dawuh anggone wong-wong mau, wong-wong sing nang apa arane donya ndelok ae meng mengisor nang donya ndeloke mendhuwur nang agama ndeloke mengisor niki Gusti Allah dawuh aratu ngarepake sapa ingsun hu ing wong bimakna iyahu ane dunya wa i'anati iyahu ala taat walam yurid lan ora ngarepake sapa wong ning ingsun birido kelawan rido wa syukuri lan syukur fataraktu monggo ninggal sapa ingsun huping wong. Nah iki Gusti Allah mari dawuh ngaten kanggo wong-wong mau wong sing mau ndelok nangkon masalah agama ndeloke napa mengisor dengan masalah donya ndeloke mendhuwur iki Gusti Allah dawuh karo wong mau bahwa napa aradtuhu walam yuridni. Saya mengharapkan orang-orang tadi. Saya mengharapkan orang-orang tadi, tapi orang-orang tersebut niku tidak mengharapkanku. Jadi Gusti Allah kuwi. Makanya saya akan meninggalkan orang-orang tersebut. Ngaten. Maksudnya kuwi. Contoh ngaten. Jenengan niku sebenarnya diharapkan Gusti Allah. Tapi karena jenengan kok tidak mengharapkan Gusti Allah, maka Gusti Allah ninggal. Ngaten. Paham lagi? Asli Gusti Allah ki mengharapkan jenengan. Kayak contoh, jenengan tiga i kesehatan, kayak kesehatan pin bisa ibadah, ya kan? Gusti Allah mengharapkan sampean, pin sampean juga mengharapkan Gusti Allah pin ibadah mau pilih naring Gusti Allah mana untuk berdekat apa mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Ternyata ketika sampean sehat bukan gue ibadah, malah gue maksiat. Ngerti ada? Berarti sampean diharapkan Gusti Allah tapi malah sampean orang mengharapkan Gusti Allah. Nah, contoh mana sampean wis nopo apik karo wong liya sampean dikasih kesempatan Gusti Allah apik karo wong liya. Nah apik karo wong liya niki harusnya tujuannya
untuk nabarane oleh ridhone Gusti Allah. Ketika awake dhewe melasi karo wong liya, maka Gusti Allah akan melasi karo awake dhewe. Harusnya kan seperti itu. Tapi ternyata kita apik karo wong liya niku wonten tujuane. Tujuane apa? Ben tujuane wong liya mau apik karo ngene. Bukan ngene napa arane mbutuh loro ridhone Gusti Allah, tapi loro napa arane keuntungan dari orang lain. Ngoten. Nah, orang-orang yang seperti ini akan ditinggalkan oleh Gusti Allah. Gusti Allah dawuh wa fataraktuhu, maka aku akan meninggalkan orang-orang itu. Ngoten. Jadi ketika sampean ngakoni apa-apa niku tujuane mung hanya ridhone Gusti Allah. Jenengan salat, salat tujuane salat apa? Tujuane salat untuk mendapatkan ridhone Gusti Allah. Sampean nang kene ngaji tajilan apa? Tujuane untuk mendapatkan ridhone Gusti Allah. Ngoten lho. Lah ketika kok wis apa mengharapkan ridhone Gusti Allah, maka Gusti Allah tidak akan meninggalkan jenengan. Ngoten. Tapi kok tujuane sampean wis berbeda? Wis diharapkan Gusti Allah, sampean wis gelem ngaji, kok ternyata ngajine sampean tujuane bukan karena luru ridhone Gusti Allah, ngajine sampean krana tujuane misal luru sing liyane, maka iki Gusti Allah meninggalkan orang-orang tersebut. Lah priye ben Gusti Allah ora ninggalke wong-wong mau, ben ora ninggalke awake dhewe? Kita ketika melakukan amal apapun niku tujuane angsal ridhone Gusti Gusti Allah. Mbok amal napa bae? Ya, amal napa bae krana ridhone Gusti Gusti Allah. Kale ya kene sering ya, sering melakukan hal-hal tapi bukan ridho, yang dicari bukan ridhone Gusti Allah. Yang dicari bukan karena ridhone Gusti Allah, sing diluru krana ada keuntungan lain, ada keuntungan lain. Contoh napa? Misal yen apa mawon mbok sing ngaji, mbok sing napa gelem napa mawon kebaikan apa saja niki tujuane jenengan niate ditata, tujuane luru ridhane Gusti Gusti Allah, maka Gusti Allah tidak fataraktuhu, maka Gusti Allah tidak akan meninggalkan orang tersebut. Ketika tujuannya Gusti Allah, tujuannya ridhani Gusti Allah, Gusti Allah ora bakal ninggalke jenengan sedoyo. Tapi ketika kok jenengan mengamal sesuatu kok tujuannya bukan karena ridhani Gusti Allah, Gusti Allah akan meninggalkan. Gusti Allah tidak tanggung jawab atas apa yang kalian amalkan. Jadi ketika kok perbuatannya amalnya jenengan ora oleh berkah, ya wajar. Ya. Jadi sampean kerja, kerja ya krana luru ridhone Gusti Allah. Sampean kok kerja krana nenggo memperkaya diri, kok ternyata ora suki-suki, ya member. Ngerti lho? Member ketika sampean kerja, kerja niate ben suki. Ngerti lho? Kerja niate ben suki. Ternyata ora suki-suki. Ya iki member. Gusti Allah pun dawuh, Gusti Allah pun dawuh, kenapa? Bahwa fataraktuhu, maka aku akan meninggalkan. Ketika orang tersebut tidak mengharapkanku, maka aku akan meninggalkan orang-orang tersebut. Lah priye ben awake dhewe mengharapkan Gusti Allah ketika kerja niate ibadah luru ridhone Gusti Allah, Gusti Allah ora bakal ninggal awake dhewe, kerjaane dadi berkah. Ngoten lho, kerjane dadi berkah. Tapi ketika kene mengharapkan kekayaan, maka kerjane ora berkah. Ngeten ya. Nggih, mugi-mugi manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah. As'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim. Tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun karim. Tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun karim. Tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya adzim. Ya adzim. Ya adzim. Anta ilahi la ilaha ghayruka. Ighfir adh-dhanba al-'adzim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-'adzim illa al-'adzim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al Allahumma wa'na bima 'allamtana wa 'allimna wa yanfu'na wa zidna ilman nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al akhir kalamina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.